Midering ratang langut ragil kuning ngangupati mendrane panji asmara kang membo abadi wong tani sang ayu sruk kasmaran nyawang tegalan sabin wasna sang panci sihat dekan nami anangga tegalan panten ijen ragil kuning wedi datat ngerti mulane terus dangu si hendet kang tunggu hendet kowe kok medeni aku to Dit jembul sik dijak sepisan kok ngomong jembul sing jembul apa kowe dipreksani ibu-ibu wapi aja ngecewakke kowe nek pendet iki Jangan sepeda isin-isin. ya bingung oh pancen ya nek nak jembul sing jembul sapa jembul ki meteng kuwi lho meteng jebul ngono malah pinter aku ndite aku mari jembul ya enak ngono kuwi sing nandur pari lemu-lemu aku bisa apa hendet sing nandur aduh ya wo ya nek kabeh ya wo ya nandur aduh ya wo ya nek kabeh la ya wo ya ager dijol li kemang hendet aku mau takon bae kok eneng apa terakhir uning cahayu kok balik celuk ning alah tak jak ngentit sepisan kok kemuayu men lho aheng uning apa eneng apa ta wo sing nandur timbang blenu kowe sapa hendet yakin uning heeh rungokno dulur-dulur ya heeh kabeh sawah hak mono gawe sing nandur aku kaya tenane kacang kacang timun sing benek-benek timun sing blenu-blenu kaya lehomu iki lho leho apa mlehoi nek tak kono-kono MC-ne kono tenane kowe sing nandur iya dan sinandur aku ya bu ya kabeh ala ya bu ya sinandur aku ya bu ya ya bu ya agen dijoli tenan lho ya kemang-kemang Dit aku wis ana sing duwe kok kowe jewel-jewel nganti kenek yen lho tenane aku wis ana sing duwe nek kon njaluk gelem temenan njaluk apa aku njaluk mbok warai tetanen yo Dit ya tetanen iya wis kuwi nandur kacang nandur pari nandur timun ya sampe jalane ya aku diwarai ya Dit ya warane kamu sing hamuni ya hah hamuni aku sing ngewangi nyabut kamu oh sing hamuni jabuti dijabuti aja cedak-cedak apa ya wis ayo tetanen ya Dit ya enggak tak derekake aja
padha